Ora aja sakepenakmu dhewe mangsulan karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali Kondo karo bapakmu. bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo ya mentadeng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang Ambeyen. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng terus, nek ora wani metu sik ana. Kono metu sik aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten sangat dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunekke Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane Ngatamandra Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Ndrawati diune-une karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ah ngopo mergane? Lah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyoba nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku nyoba nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis ngunekke aku wong edan. Mau aku teko duneke ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek ku Sinum Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene.
Kene, aku udah tak kokean ngomong. Nemani gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-unekke? Kula ora ngunek-unekke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki meng kere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngapa mentadeng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak lara tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sik ana. Ana metu sik aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe ngunekke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP iki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe ini arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia.
Mergo dhek tukang ngomong aku. Dhek sing ngayomi aku. Dhek sing ngesuhi karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Wow. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono sak. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino Mananoto Mandur Prabu Baladewa. Saya ngias Mananoto Mandur Prabu Baladewa, beto. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene song kuwi kaditening Baladewa wenang boyong pustaka Jamus Manjimat Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala coba lihat cele-cele berjeli-jeli. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene song kuwi kaditening Baladewa? Wenang boyong pustaka Jamus Manjimat Lojoto. Tru? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo waladan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ha, itu baru jos. Bagong, non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsuh kok kon nguripke iki piye?
Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Ya wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Pun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Priye, Den? Iya. Priye, Gus? Iya. Ndara? Iya. Priye, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula penging ning sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong nun Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Rong, Edak dasmu. mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kalih seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhuwit 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang nak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika Wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ra masalah sing penting lamun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, kula wonten paring dawuh. Kliranana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Werkudara. Nggih. Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging saora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug.
kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggalih paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kang mangkono Werkudara Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton ya wis to dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena purna gatining paranggilan salah-salah kundur daton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadharaken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Palukon lakuning lekaso kita linuting kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu mulai yo le yo ha mulai piye mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen nek sing nantang karo Petruk mau Sinur Mandura ning bareng aku ngematke Sinur Mandura metu pagelaran jaba ora pangling lah kok Sinur Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa utamane putra-putrane Ndara Werkudara Ndara Antarja Ndara Galukaca Ndara Antasena iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa aku isin aku wirang aku wong tuwa lho Gong nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang mula ayo bali terus nek bali ngrampungi masalah ngono wae terus nek bali perkarane rampung kowe bali ora gawe gelo atine bapak ngono apa piye to ya mesine bapak iso nampa kahanan iki bapak arep bangun kayangan ki serius lho Tru ora mung gojek ning tenanan mula nganti kongkonan kowe karo aku soane negara Ngamarta kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapak iki kasembadan terus saiki aku tak takon karo kowe nek kowe mulih kowe matur karo bapak, Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada. Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak mung mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iki. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngono. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati, nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tua, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metuncul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, ki Marjandra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral.
Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glelek? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa, mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Iki dan kowe ki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek kerengan. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Antasena, iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Tru. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petro mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petro. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Petro. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, ja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune kok nek mari sikate, Tru. Oh iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan.
Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandharawati. Lho, sebabe napa? Ndharawati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pon celak sak piturute. Ngandhake nek Ndharawati ora ketaman Pegebluk, Ndharawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman Pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndharawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok celok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlakunekke Antasena anake Werkudara wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Nek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani Bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggalih. Serada penak weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih.
ning aku weli aja dikapak-kapake aja males sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca nek kowe diajar aja males siap tenan ya Tru oke pun kula lakoni wis aku tak ambles bumi sik sampean bantu ning ketoke mung ngapusi lho kok ngapusi lah nek sampean ambles bumi kula ora iso ambles bumi le nyeluk piye Bagong kon gendruk lemah ping 3 engko aku jedul Gong paham ngono ya nggih wis aku tak ambles bumi ngopo ming jajal kok Mas wong edian ora wah ya dijajal ya Tru ha iya kok wis dingonok-ngonokke ra metu ha ta geton aku ha iya wis diweling kon ngonokke ping 3 dingonokke ping 3 ra metu ayo ming kesel tok ha ta ha iya dengkulmu amoh ora tengok mburi kene Munek Ndara Garukaca Ndara Antarja tekan kene tata-tata Gong. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 Ndara Antarja metu. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedhep tata-tata lho Tru ya wis siap-siap lho Gong gedruk lemah ping 4 ping 3 andang lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den ya Tru nun aku tak takon karo kowe nggih wangsul ana pitakonku oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi kowe wani karo Siwa Mandura ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangkene menden. Wani kula menika dasaripun rasa kakehan gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa Petruk. Aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gimbol dasmu Petruk. Truk ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho, menengo trawat iki menengo. Mangriyen Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu.
Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Ini kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing pani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Empun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, to? Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet. Nervous. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong kok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasang gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Antasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak koyo arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong silaku gedhedhuk
Aku kejeduk apa? Kejeduk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe Ora ndek otak aku. Ya duwe, cilik. cilik dengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso ning isor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tak apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho. Iya engko. Sangune Semari 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya, tak lindungi, Tru. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramrata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene, Tru. Ya. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar unjuk anggur napa? Ora. Ya kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nun, Goleki Petro. oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Tru, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku kok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono. Ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tru, krungu Tru. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono, omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Tru? Ye, sik goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ah iya. Ha ta, Tru? Ora sero-sero. Ha ta, Tru? Lali ya aku. Madosi Petro. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho, Kok arep dibelajari? tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang ganceng langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Karang Bagong dawane banyol ya? Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro. Terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah,
omongan karo wong kaya iki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku atir. Aku nggawa apa beli kita. Hus. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ya ora. Apa aku goleki Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petro takon ngaso. Aduh. Petro wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih apa ngaso? Ngaso. Mulak-malik ora. Konene Petro, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggep aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa ojo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Kok nek ngidoni aku tenan, aku iso melonyo tenan kowe putu ula. Aku mung wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen ngono kowe wani karo Antarja, sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku, ora. Kowe nek idu adoh banget. Aku nek idu mak ngono dak. Arep ngopo kowe? Jo. Apa? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok bandem rek ngapae, Tru? Hah? Ana? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono matur. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau apa. Bapak iki mondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dite ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo gak ketokno. Rekoso ning wali talenan iki lho, Jo. Sing arep totokke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean, apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen.
Ki tlapaku ki nek saya abang, kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu. Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanta. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Dare. Piye Gong? Wah meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis saya wedi. Tok kapake to le tapusi. Tapusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Diling-eling to? Oh, tanggaku Ismanta arep takon lunga kok. Men kelingan terus e. Ismaya. Kuwi mari ngaji-aji karo Bagong. Iki sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang, ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Heeh. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Praoto? Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Dajar wong loro le. Mangkahangro sesumbar tendo bumi kunjing kumaluduk gunur ketop lumembak penyukang kumambang waduh lagu Nampa dawuh Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok nyekel Ponokawan. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh Bagong aku trene abang. Wile nyolong ngendi kowe?
Wah, ya arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, blese cengenges bandem batak ora imu. Waduh digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Terus nggih. Meneng. Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh Kang Grising. Wah, tapuk tenan. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sina Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, ora ngerti. Lumpute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bondo ajeng mbeles sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tawedene apa, Mbok? Cencang jenggot kroncal ya. Yang lungeng kadung ampun.
Ora cukup tangane. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul, lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, guguk karepe dhewe. Manusmaning jajalan iblis lanat. Petruk kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang nenggala jeblok wetemu barat. Melayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Sekono karo ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken, Dak. Bagong. Aduh. Aku kok yo lali nek nggawa adhiku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, Slamet kowe. Aku ngojek. Wo. Ngojek. Kowe asem kowe. Aku sok gah melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Wang. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku langsung nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe.
Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi Nenggala ki pusaka kadewatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulai wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah karo Baladewa. Oh, aku ora ana masalah karo Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk. Kan ora muni bathangku. Ada? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya. Iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe ya kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojo Nenggala, ora Melayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki aku. Aku kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip yo mung doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angker-angkeran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang pitik kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Modar, ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Ana wis tak titipke. Heeh. Omah titip kowe sisat. Terus liyane wis. Sik terus karo tak golek orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni e. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho.
Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titip kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barbar anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben rapopo aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amon Surawarta, Jawata imbang yen kono padha. Dirle. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki. Surasan dadakoke an gunung tanpa guna. Ayo, iki Petro Kanthong Bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake gunung jugruk Skorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis ki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewi kramanira kang mitiraning astaneng asta jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sakmangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk Kanthong Bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyo monten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darmakusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Garindrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk non ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho kok njaluk pamit dhisik tegese siadi ora ngantipun Kakang Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin menawi kula sampun mangke damel padhang Garindrawati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kundur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut.
Yai tumuli pusaka kula aturimaringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kakang Suwanana Praja Ngamarta mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lha kok ora kaya sagedagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang suwaningipun Kakang. Yai Haji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna maragake matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur sange Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluyane Remata Majati yen to tinimbalan pustaka Jamus Klimasada. Ngantipun Kakang geger karo Petra keneman nenggala kendhang Kaprajondang. Pusaka Mbok Asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining Siadi. Ya. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang geni Siadi urupe, ora bakal dipisahake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakna permana jati. Ayo Gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Klimasada. Koko Prabu kados pundi lampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to Yai? Krungu. Wis. Yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Klimasada. Werkudara.
Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa Bara. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing apa pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe. Baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho nggih, Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ono Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Ya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Bodra Ndamar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning karang kadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten Praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik. Ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa. Nek ingkang ngasta pustaka Jamus Lima Sada menika sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Lima Sada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara.
Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, Lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku, Petro, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Oh alah. Wah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Salantara, Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Wah, bapak lho. Pinten abad boten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti aku kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Nggih. Petro, Nun. mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadang negara Ngamarta kono kae. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro. Nggih. Iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong. Golek kodhoke niku, Gus. Sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane. Kekuwunge. Oh, apa? Senengane cahine kok buka peksi kuwung. Ambane dina Ndrawati ngendika menika kekuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Barata. Janaka Nonton paring adhawu. ngerti karo aku. Koko Prabu menika Nalindra kondhang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora pener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora pener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Gareng. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duk. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klimasada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso
Aku tulungono, kula sagah. Nek kowe saguh, nek kowe nganti iso ngrebut pustaka Jamu Masada, mateni Dewa Kawana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plateran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Apa kowe areng apa? Kowe ngerti ra sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo areng ngandani, ayo gek ceket-ceket ora. Mangga sinuwun Edian. Pendheanu Demang tuwa ning pinter nggih. Tampa ya nggih ngaten ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan Dewa Kawana kae sirnake sisan pateni oh inggih ngestaken dawuh wani to wantun anak wong kok tiba saka dhuwur sapa iki ana wong kok kaya becak becak dengkulmu melocot ku. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijek urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur to le kowe ijek urip ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamu Masada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan lah panuk maneh. Wah! Oh. Le mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapakku sajahe seneng banget ra cek. Sapa iki? Kok ngungsruk wae? Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Abape kacang atum. Mongko sing seneng mangan kacang atum ming dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono kae. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Mental we nekat lho. Kata bala, Pak. Salahnya kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangke ora. Bapak Rajan, iki kagungane bapakmu. Bagong Rajan.
Bakal mumpung nganggo training rak kok. Raden. Ngapa Emer? Bali, Inggih. ayo Bali. Inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbolo geni kowe. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Oke mabur. Inggih, ngestaken. Eden. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngletakne ngarepe. Gambar kupu. Oh. Matur nuwun den pun kersa rawuh mriki. Yo. Ndara kula Puntadewa bareng tindake karo kembar. Syukur. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.